Yo. Konsentrasi Pak. Waroko. Iya. Aku putra Bedhaya Fen, Turaga Kasatriya Pinayung. Kadipaten Batarang ini senebat Kadipaten Ponorogo. Laik menika tabing patih pujangga nopya patih pujangga muda. Ngabiyatara Kadipaten Kediri Kasatriya badhe nanggaraken kusumaning ayu desa Gelangit. Raja Sewu Negara Mijil saking Kadipaten Kediri. Piye bos? Ngono lho diwarai kuwi. Dicondoni. Ayo, dibaleni Sol. Konsentrasi. Dodok dhisik tangane. Lah yo ngono. Wis tener para kira-kira. Duh. Oh. Ha oh. Oh. Hai. Yo, katalah. Bah. Gantengane ganas tenan. Ngono lho, iso ora? Konsentrasi, Pak. Ayo. Woi. Wonten ing Kadipaten Kediri. Yuk. Yuk. No. Yuk. Lah. Iya, wis pener porong. Joben isik.
Terus piye? Wis bener apa urung, Bos? Disontoni. Lah adalah lah ngono lho. Tangane ngene-ngene lho. Yo ah. Hey. Oh. Adalah. Ye, paham borong. Oh, yo di konone barang. Diubengne titik. As. Yo. Eh. Oh. Lah balah. Piye? Genah apa ora? Panggilan saudara Gadul munggah. Halo. As dalam ya. Ganonge munggah kabeh ayo. Yo, hello. Oh. Ayo ditajaki alon-alon waton pokok kelakon grepet-grepet waton ning pokok selatan. Mohon perhatian, panggilan saudara Gadul
Sepindah malih Mas Gandil kelapor minggah dateng panggung Mas Gandil. Iya. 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 Sikra Nagara Capagus. Lah dalah wonge wis teko kae. Bintange lemu wis teko. Mas Semar SMS. Ayo Jas. Jas. Iya. Ayo. Yes. Ksatria Pinayungan Wait aku putra budaya Look Ayo. Os. Loh.
Oh, ayo. Wayahmu mah. Aku putra budaya. Baik, turung kesatyo pinayungan. Yo, Rio. Ayo kita zeki alon-alon maton ing pokok lakon gremet-gremet waton ing pokok serapat geliak maton ing pokok kecandya ladalah oh Halo. Jat. Aku putra budaya X TKP Show. Budal. Rio Community. Istimewa. Yo, kowe urung aku sing salto kuwi. Ayo ke wayahmu. Lu. Ayo Jess, Jess. Boleh disawer wong kene iki wong sugih-sugih iki. Lo. Apa meneh tuan rumahe, Pak? Duwite kentalan iki. Ayo, Le. Duwite akeh ya, Mas. Lo. Bapak Sunarko Seger Agung Putra Budaya Sena TKP Show lho iki lah kena duncali Jess Ayo Jess Ayo Jess kena duncali Jess Wah, lagi lho, peh, telu likur. Mongat pilihan. Yo. Lo. Yo. Ayo, dah, kemana? Ayo mar, wayahmu mar. Wayahmu mar. Bintang lemu. Semar SMS. Ayo beri tepuk tangan yo.
Ayo ayo. Ayo koprol. Oi. Yang sautomar. Auto 1000. Ayo. Lo. Adalah. Endah sekali, sauto. Matane aja panggane kono ae. Kene lho, kalahane rono rene. Kaya kancane koprol. Lah sauto lek kok pinggir umume kancane keluar maplek. Lah kuwi sing ceblok kok konakane. Wonge nyandi, Mang. Lah dalah kok teko kono. Lumprahe lompat harimau kek orang glundung-glundung. Aku ambeien nek. Lah emang kok glundung jarene. Aku ambeien. Oke, siap, pukul. Iso mumbul. Sapa dipukul? Iso. Mumbul. Sing dipukul sapa? Hah? Iya pecah. Kendange ayo, Mas. Oh, pukul kendange, ya. Loh. Kuwi topengnya dicepat pisan lho topengnya. Ayo dudono masyarakat Tlogo ngene lho. Ayo sauto sik. Mar. Matane lek ro dhuwit ijo kancane wis mumbul-mumbul ora oleh. Kancane sauto mesti mumbul-mumbul ora oleh kowe agar lingguh. Wis kathokmu ki suwek. Ayo. Loh. Piye iki? Suwek ora iki? Meletas ora? Apa nih meledas? Lha ki mamak tus ngono beneke. Hah? Jebol nih. Suara apa sing ngobos memang? Kok dia daster lho bener jebol. Kowe katokan ora? Mar. Ge sempak ora? Lah dalah. Kok gekek meledos. Ora apa-apa, dhek sempakan ora lho kriya ya ora. Lho dhek sakmene bro nyelepet. Sakmene bro nyelepet. Ora lek ngene iki berarti ketoke perlu dicelone bantuan. Tak celone bantuan apa piye, Mar? Jes, lah kuwi mang ya nggawa batur. Butuh batur. Bintang tamu teko Trenggalek ya rawuh. Saking Trenggalek. Kuwi balane kuwi Semar SMS. Balane niki. Heeh. Ayo Mas, sepotono Mas. Bintang tamune ben metu Mas. Oh berarti gandongane kurang sitok iki mau. Heeh. Oh. Ayo nyancelun. Loh. Bintang tamu pecah ya. Hah? Shot the ship. Iki. Loh. Ayo, jangan beri aplaus. Loh. Bah, lah iki tunggale.
BPJS e. Matane. Nyapa to, Mas? Kuwi lho Semar lho bojoku, Mas. Lah iki sitoke glunduk, sitoke ndelosor. Beh. Lah kuwi bojoku lho Mas Semar kuwi, Mas. Gandengamu. Heeh. Dalah, jajal jajero. Piye? Jajar. Jejer. Kaya manten malian aku, Mas. Padha ora? Ya Nyapa? Sik to kuwi cangkeme sing ndi to mbok jejeli kuwi. Piye digandeng? Lah dalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beh, Masa wong aku di SMP lho Mas kok mbok demoki tak lapor polisi lho kowe engko. Mar, lah emang mbok demok kuat. Lah sing kae muni ora? SMA dasmu pada umak. Iyo. Mbak, umume susu didemek iki ora muni lho. Lah iki muni. Jes. Iki Sing muni iki tok, lho kae ora. Lho, Gak muni. iki no silikon. Ora muni. Iki silikon anyar Mas wong dadi. Lah wis dadi kaya kuwi Mas padet. Iki sik sik proses. Jajal Jes. Genten kowe sing mintet Jes. Muni ora lek kowe? Udah bojoku bacok. Lho. Emang kan demok Semar kan muni Pak Ger. tulit-tulit. Pak Ger iki lho. Bedel cap tayu kuwi. Lah, wong wis Pijetan. seneng yo iki mbok pitet lek bengi ngono kae to, Mas. Jane nang mencet iki ra iso turu. Ora apa-apa, Jes. Udelmu iki lho. Mbak cangkem nganggur yo ngono kuwi lho. Loh, aku mergo ngene iki aku meteng lho Mas anakmu, Mas. Dek ngilair-lair ndase. Beteng matamu asin ya. Mar, lah kuwi jarene bojone kuwi kentara. Tentara karnaval, Mas. Lah dalah. Gak bega. Ini Cangkem cutak. Jes. Kene sing nyawer wong kene ya to. Wong kene iki masyarakat iki sugih-sugih. Ditokne si atraksine piye peh dangkrek soalku jebol ya. Iki Mar. Ndokmu metu apa ora, Mas? Delok. Yo, ndoke cuwilik. Lah ndok kok neker kok cilik. Ndok apa neker? Sek gedhi wae aku to, Mas. Geng nganu Aku dhewe ngoperasi di Thailand kono lho, Mas. Niki anu Mas Operasi Heru. ke Thailand. Heeh. Diomong Anu, dokter. Gak. Apa? Iki acarane niki napa Mas Heru? Mantenan. Iki acarane tasukuran pernikahan. Nggih. Pernikahan moga-moga ditungakne apa gak? Mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Masyarakat pundi Mas Heru niki? Masyarakat Dusun Tlogo RT 5 RW 4. Ditungakne gak? Nggih, mugi-mugi masyarakat Telago mriki diparingi sehat. Mana tepuk tangannya? Yo! Terima kasih. Nyawer apa ora? Yongko to, Oh Mas. iya, oke. Niki ngeten Mbak Pega. Dalam. Jajal sing kagungan dalem niku jenengan unggahne. Iki biasane lek nanggap jaranan ki yo nyawer yo Mas yo. Iya no, tunggahne no iki, Jes. Sinten? Ah monggo jenengan unggahne soporan jajal nyelo. Lah kalau Ini apa toh? Ini apa toh? Boleh nyapa gak? Kayak maling, ha? Yo, Lero duwe matane ijo. Aja mbok sawer sik, aku ora oleh dhuwit kok Kediri yo niki. Aku kok ngajo ya ora oleh iki. Sloko bathok. batok ela elo siromo manyang Solo lek oleh payung muto macentit lolo lobah wong mati ora obah yen obah dene bocah yen ora
Mas. Ora, sik Semar mang teko Kediri. Heeh. Awakmu teko Tulungagung, aku Tulung. teko Nganjuk yo ngenteni saweran. Ngajak dasmu bangun Blitar. Nganjuk Kertosono. Apa, Mas? Jangkrik. Kok sep-sep. Situ, jangkrik. Mlebune selangkangan lho goblok. Yo ndase dikelontok piye. Bintang tamu ndase dikelontok. Wah, lah sing tulung moto Ki tuan rumah endi ki? Mudhun apa ora nyarene? Munggah apa ora? Munggah kok mudhun. Heeh. Ki Mas Semar. Dalam Niki asmane kang kagungan dalem Bapak Samsi Ibu Winarsih. Bapak Samsi Ibu Winarsih. Nggih. Oh, nama panjangnya niku. Bapak Samsi. Samsi Winarsih ngoten. Winars. Lho, piye to? Ya ta ki. No Seno, munggah ono. Bapak Seno munggah sik diluke. Ya ta? Lho Bapak Sena ya karo Bapak Seger. Ya ta karo Bapak Seger to ki. berdua. Jaranan, jarane. Jaran ucul. Jarat pedi. Sing tumpak ndara bei sing iring para matri. Cek nong, cek nong dok. Rok turut lurung. Pak Samsi. Ayo golek dhewe le. Pager munggah rene pager. Pak Munggah Samsi. rene sik, munggah rene sik. Mas Mriki Seno. dereng, mriki Bapak dereng. Seno munggah, Bapak Seno. Lah ki munggah sik anu Pak Samsi. Anu Pak Seger niki Lah ki bos Mriki dereng. APB ya ki lho. Sing duwe Agung Putra Budaya. Lah. Tepuk tangannya mana? Ah. Lah iki lho. Iki Sing bose. duwe TKP ro munggah ayo. Reokan yo. Hai pager. Iki lho Romo Ayo Seno. Pak Samsi munggah Pak Samsi. Iki lek rambungane omahmu tak bong. Tibake urung teko kene Pak Samsi. Ndi to Pak Samsi? Lah iki wis munggah malah ngalih Eh. kabeh matane loro. Sing nyelok Semar ngalih piye iki karepe iki? Mo. Mriki dereng lho, Mo. Eh? Mriki dereng Pak Samsi urung teko kene. Lah iya. Lah kowe nyapa malah ngalih? Kancane iki yo butuh duit. Kok malah ning ngisor. Lho ini Semar. Ngenteni saweran, Mas. Lho, Mar, lho kowe nyelok aku sok ngalih iki piye iki? Aduh, lah iki yo dengklang kowe iki, Mar. Makan gaji buta kuwi. Bacok apa piye kuwi? Piye to, Mar? Itu akeh kuwi, Mas. Lho. Semarang Si tak buri. Blosor. Iwas samping. Mar. Kuwi gerenter Mas, ora semunggah kuwi. Kuwi bayi tabung kuwi. Bajul. Kok angan, Mas. Mar. Semar. Liwat samping. Lah memang nyelok sapa kadang Lewat aku samping. munggah, kowe reneng. Liwat samping. Liwat samping. Kok kono ku lho. Bah, Wetenge kaya kebo. kene mau tak rewangi babat tebon ngalih. Oh sik babat tebon arep makan sapi diceluk. Blo, ayo teko mburi kok kandang aku mau. Liwat buri kene, liwat buri. Bah, jan. Liwat buri kene lah. Sesuk wae sapiku diceluk mulang didol malah urung tak pakan ini diceluki. Kono. Ayo Mar. Ndang dihibur ngono lho Mar. Iya ta. Apa Sus. Mbak? Iki apa Mbak? Pola meteng Bapak. Enem layu bapak enem layu pangan kire. Ini nyelok aku enak apa Cak Bagus? Aku dijelokne asam uratku kumat. Jangkrik. Bos, niki sampean karo Pak Sekeri dibur penyanyi no piye? Ya ora apa-apa. Iya toh? Butuh iki ngibur masyarakat Iki kene rene kok. kuwi. Karo anu mbake iki lho.
Beh. Hah? Saman nyuwun. Ngono lho. Ayo, Mbak. Ya lah. Ya, manut Pak Seger Bobo Seno. Monggo Mbak artis katurin jumeneng. Katuraken pengembangan duit. Mari kita hibur. Wah, aku ora gendah. Ayo Ki. Yo sing penting kan yo ambune. Iki mang aku iki ngarit lho, Pit. Ning mburi kono sampe kula kasak cobor ning mburi. Oke, ya. Mbok kowe lo Wedhuse ngomongi sak lempit. matamu. Mbok kowe ngene. Ayo, Mas. Bapak Sunarko, monggo. Ayo Pasil, buka Pasil. Ini bodoh ngenteni saweran iki. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tetap terkira rindu segala-galanya. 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 Mama Roro budal ger. Yo. Agung Putra Budaya, Turangga Kesatria Pinayungan. Oh, Banager. Ku rindu kayamu ketika bermanja, awal lepas rena ceria. Ku rindu kayamu ketika bermanja, awal lepas rena ceria. Rindu bagaimana engkau membujuk Bos Agung rawani nyawari piye iki? baju. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi. Ketika ku bersedih, kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Nyanyi! Terkira rindu segala-galanya. Oh, tetap terkira rindu segala-galanya. Oh, tetap terkira rindu segala-galanya. Tarik, Bro. Di
Mas Esel, kedange trong. Ku rindu kayamu ketika bermanja, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu kayamu ketika bermanja, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku meracun. Ku rindu bagaimana Sabar, engkau wonge dhewe. Ketika ku berseri, kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Kek, luk, yang arep luk. Yang arep dengkek uluk. La la la, Dulurku, atas dulurku. Ku rindu Sabar, Mas, sabar. ketika Kabeh dulure dhewe, kabeh bawa dulure. lepas raya ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, tawa lepas raya ceria. Ku rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku meracun. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi. Ketika ku beracun, kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Telah lama ku menanti mengadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh, tata tira di segala-galanya. Oh, tata tira rindu segala-galanya. Oh, tata tira rindu segala-galanya. Oh, tata tira rindu segala-galanya. Gocek Pinyo. Semuanya di atas. DJ Sema, DJ, Penak joget tiba gegeran. DJ. Hei, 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 hei. Diberi DJ Mas Rope. Oke. Wong alih iki TKP Rote. DJ Tomo. Mie susu, mie susu, mie susu, mie susu. Yo. Perlu kamu ketika bermanja, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja,
Tepuk tangan yang meriah, bro. Terima kasih, 200.000. 20.000 dik. Disyukuri. Monggo, ingkang mau nyembang lagu. Pak Marin, monggo. Nah. Nggih, monggo. Nggih, juga Pinarah dipersilakan dari Iya, Mas. warga masyarakat Iya, Tlogo juga Iya, iya. dari panitia Kabeh mungkin ada dulure dhewe. permintaan. Monggo, Pak. Terima kasih atas waktunya. Mohon izin temani ini wakili ketua panitia. Mas Tris monggo naik. Mas Kabul. Pak rada banter, Pak. Rada banter ndak krungu ki lah. Loh, ini enek artisnya ndak digunakne. Iki banci iki. Mbak. Wong ki beda-beda. Monggo nyanyi, Mbak. Nggih, Mbak, monggo, Mbak. Dikancani. Siksa kubur. Monggo. Napa? Napa Pak lagune, Pak? Penek cewek ora digunakne mana-mana iki. Nggih. Monggo, Mbak. Nyanyi. Banci ya kena nggih anu menek gendeng, Pak. Lagune Lagune napa? lagune anu, Mbak. Apa Oplosan. timbang wayuh, timbang selingkuh anggur aja wayuh jarene. Selingkuh. Oh, Nggih. Selingkuh. Mas Seman nyanyi selingkuh, Mas. Monggo Mbak nyanyi, Mbak penyanyi, monggo. Ayo kene. Monggo Mbak Kiki kali Mbak sinten? Ayo jumeneng. Mbak sapa? Mbak Niken karo Mbak Mbak Kiki. Niken monggo. Asik-asik. TKP Soul. APB. Kabul. Biar mas aku wis ate matur. Lara-lara Mas Tres, monggo Mas Tres naik. wanita yen diwayo. Ning yo kene teka-tekane mring bojo. Panas tembok niat arep rapi loro. Telu biasane apa-apa. Timbang selingkuh karak luwe. Becik wayuh. Apa penak to, Pak? Apa kowe luwih seneng tak abdi? Aku yakin nang kowe ora ngerti. Apa kuat urip nang sujono? Pancen angel jeng pancen
becik wayo apa kowe seneng tak apesi aku jajan nanging kowe ora ngerti Apa kuat mas, apa kuat urip pandang sujana. pancen angel jeng pancen angel dadi artis bencana Apa ngono mas, kula dene jebul ngerti. kene nyedak otak kandhani Aku tak jejak bose. Potro garwa jalantan ayu kumpul polo marune ora iso nanging malah nyoko ati bebarengan Mbak, Dalem. wah kesenengane dadi Nggih, artis iki apa ya, Mbak ya? kula Oh. anu apa ya? Kene ya digandrungi cah-cah ngono. Mergo Nggih. Lah napa? kancaku biyen ngene lho, Mbak. Pripun? Ceritane piye? Bojone dadi penyanyi. Heeh. Lah awan macak, tinggal macak, jane selak tanggapan. Bengi ganti tiba tanggapan. Lah kok Lah akhirnya curhat dia itu? kok wayuh. Makanya tak sejarah ini akhirnya tak nyanyikan lagu wayuh. Monggo Mbak, satu lagu lagi Mbak. Oke, monggo napa? Iya. Dalangka sanane Jone nantiku asem semuyumu Wagono gending tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku roh siramu Bukan masa tenane, aku ngerti hatimu. Wis pastine aku dijodohmu. Pancen rasa kari rasa, kudu langganmu trimo. Bilangno aku nyandek priya liya. ora ketemu suaramu aku mung bisa ketemu warang dono sing tak tresno uga bisa urip tentrem mulya Katulis lakon tresnamu ing genggam tresnaku tak tembang saben kangen sliramu sabenane aku nangis nanging tresno wis ginaris tak lakoni kanthi ikhlas
Monggo Mas, ditokne Mas. Surane iki ya akeh lho iki. Beh. Oke. Ayo. Agung Putra Budaya X TKP Show. Monggo bawa seger bawa seno. Rodok dugane saiki nggih niki. Kabeh bolone dhewe, kabeh dulure dhewe Mas. Ayo. Sel, obana sel. Eru. Suro. Kasusul saking Praja Ludaya Lampai kasaru pratanya Prabu Singa Kumbang Singa Kucing Singa Lawu Jopate Jata Suro Amuk-amuk solak Parata Jaya Ludira Ayu Gudeng iblis kumalan pengarat Lekadeng ing jagat helu cacal Amuk jaya marata Singa Kumbang pranyata beban yani garang-garang tan kenompi nendo retranyo pindhe teora watak ira sasapa yeneno kanopi susul medalipun kewan alas ayo tono kabeh para kewan alas sing ana lho Gojreng iblis kupalane arep pindah salat macan kumbang kang solan Prabu Prabu
konsentrasi Warogo Ronggo kesatria pinayungan Baik Agung Putra Budaya Jaya Kapiwara medalipun Jaya Kapiwara medal saking pahlawan ibu Jaya Kapiwara Kewang apa kae Agung putra budaya wis dadi kembange lambe kondang bandengane uga seblahan bejute Buddha saka kandang diiringi Rama peken sigrak kandang keplak goyang sing padha nonton lagae wasana Prabu Klana Sewandana kang mangayu bagya wong-wong kang padha teka senjata pemimpine pacari samatiman Agung budaya ngayahi kewajiban salam hae ayo padha hae sing ning ana ado ayo padha nyedak mrene Sura Kesatria pinayungan Baik Agung Putra Budaya Hello Yo, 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 oh, oh. Yo, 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 yo.
Kita goyang lagi bro. Angkat tangannya semuanya di atas. JW Audio Production, terima kasih. Sakit hati, bikin sakit hati. Semua ini terjadi berkali-kali, tak pernah aku mengerti. Kenapa begini? Masih saja kau selalu ingkari janji. Cobalah rasakan apa yang ku rasa. Ayo ini sakit dibohongi. Setiap kali kau beriku janji, gak pernah terbukti, cuma mimpi. Semua ini terjadi berkali-kali, gak pernah aku mengerti. Kenapa begini? Masih saja kau selalu ingkari janji. Cekap, APBD, Uasai, ayo, goyang masing. Ayo sayang. Kita goyang lagi bro. Lambaikan tangannya semuanya di atas. Kau taburkan bunga di angkat-angkat, hingga jiwa ragaku melayang. Yang ku rasa hanyalah kecewa. Sakit hati, bikin sakit hati. Ini semua terjadi berkali-kali. Aku mengerti. Kenapa begini? Masih saja kau selalu ingkari janji. TKP Show. APB. Ayo mas, goyang mas. Ini piye? Ayo. Sing etan jaluk digoyang ya. Ayo. Ayo mas. Kau taburkan bunga di angkat-angkat, hingga jiwa ragaku melayang. Saat semua kembali aku tersentak, yang ku rasa hanyalah kecewa. Sakit hati, bikin sakit hati. Semua ini terjadi berkali-kali, tak pernah aku mengerti. Kenapa begini? Masih saja kau selalu ingkari janji.
Suro. Yo, nyanyi bareng-bareng lagi. Bumi ini masih terpenghuni di situ. Kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah berantai-rantai di jiwaku tanamkan rasa hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Asal, ayo. Oke. Nanti. Saya. Nanti. Bersaudara. Oke nih. Putih simbol bahwa semua manusia akan kembali ke pangkuan. Yo, nyanyi bareng-bareng yo. Mekarlah berantai-rantai di jiwaku tanamkan persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Berantai di
PS1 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 Pusat Madiun. Terima kasih.
Masih bersama Agung Putra Jaya. Baik Turung Kesatrio Pinayung kerja bareng bersama CV Audio Production juga. Ucapkan terima kasih kepada YouTuber yang sampun rawuh. Masih bersama kibarnya TKP Su juga APB. Dunia kerja bareng bersama CV Audio Production memberikan sesuatu yang terbaik atas kerjasamanya pada malam hari ini. Juga kerja bareng bersama YouTuber yang sudah hadir pada malam hari ini. Monggo jumeneng wong ayu, ada Kiki Castro juga ada Mbak Niken.
juga ucapkan selamat ulang tahun kepada Mas Eko dan Mbak Santi tentunya. Semoga berbahagia selalu, diberi umur panjang, sehat walafiat. Ulang tahun Mas Eko dan Mbak Santi. Ayo sikat balikan.
kusumaning ati donga ayu sing tak ati-ati mung takomu bisa gawe tatraming atiku biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali kelingan jroning ati sabedaing bumi adung kaya ngene saiki piye karepe malam mirengake manis pambukane kok pahit tiba burine malah kanyelake amung pamujiku moga-moga ora ana rubeda sapukure anggonku lunga ora kandha-kandha kadung kaya ngene saiki piye karepe malam mirengake manis pambukane kok pahit tiba burine malah ngayalake amung pamujiku moga-moga ra ana rubeda sapukure anggonmu lunga ora kandha-kandha monggo persiapan Laskar Singo Baru.